Manuk emprit
peteng kok jejer aning balelo panjak gendang tinceng kita mau maling sama mbak. Ah nginceng inceng rondo nginceng ngomong panjak gendang. Tak inceng kita mau kok saya kita mbak bagus ngono lo cah. Jadi gua gak ngepos, jadi ngepas ngepos gua yo. Jeh geladik dinding panjonan saking katang kulo yang wonten laten dusun simo jeh. Alhamdulillah kanthi kalenggahan soto menika muji laras saged paring panglipur wonten laden Simo Kerto nggih. Wonten dalemipun Bapak Parso saha Ibu Juwani sepindah malih katur dumateng mempelai berdua ini Mas Ayu Wiwin utawi Mbak Mita saha Mas Kurniawan utawi Mas Agung nggih sepindah malih mugi saged dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Seketo inggal-inggal dipun paringi keturunan amin ya rabbal alamin. Wis ora ketang dibur manet ya dulur, dulur kene dibur karo muji laras. Digoyang, diegol-egolno. Wong kene ku seneng sing keras, gruduk-gruduk-gruduk ambyuk. Heeh. Cariban kabeh sinden wayang ya ngono gawe ditepang kabeh. Iya nanti alhamdulillah ya, Mbak Dita dado soko gundang Mojokerto pacet es alhamdulillah sakit bergabung kalian muji larasa jih monggo dipun paringi napa malih sing alus monggo kasar monggo ah babele kanthi para kadang nyuwun lakon jis monggo meneh gak njaluk ya kek ana ya Mbak Parsi Mbak Cahya Bumini Mbak Dita teko dikeki ya. Wong iku sing luman, nek luman iku rezekine tambah. Duwe-duwe ya diweno. Duwe apa diweno wae. Duwe sayang ya teko diweno. Nggih, pripun, Bu? Ya mene hinake. Ayo nggih jula-juli sak sim. Oh, nggih. Pemberitahuan kagem ingkang kagungan mobil wonten radosan niki wonten truk lewat nggih monggo di inggiraken sekedap nggih niki ya mobil kirangan mobil sinten nggih plat W1630 nggih WZ nggih menawa motor pandak selentem nggih niki wonten truk lewat. Mangkon mumet ae lho treke kula mumet rono lho ana wet kono. Mboten saged. Nggih. Sik tak junjunge sik. Nggih. Pripun diparingi napa malih Bumini? Jula-juli sak sik. Lho la iya iku wong-wong ciri khas Jawa. Dikeke putri gunung. Assalamualaikum Mas Dimas nggih iki. Wis narene tak nggih jula-juli sik nang beso. Ha diceluk kancane sik ya. Ha monggo jula-juli. Retuk tuk alah tembangane turu sore-sore Patre
tak kondang tekan bangsa mojok.